Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye jane ibu-ibu ngarep iki gak nek sing jawab salam gitu. Sing mriko dereng ngono kok. Salam mriko wajib dipun jawab nggih Bapak Ibu nggih. Hukumipun wajib dipun jawab bagi yang mendengar. Kecuali salamnya orang sholat ampun diwangsuli nggih. Kula bali malih semangat, jawabipun pun lewat. Kantun suka parisuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun, mugi-mugi kang jawab salam kula tansah pikantuk karahayon, kawilujengan, kesehatan, kanugrahan, karejeken nggih to. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Dumateng para lenggah Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya, sesepuh bini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamangku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya sarumati lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil, dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Mustaqim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung, Pamulang, Tangerang Selatan. Makarya sinarengan kalian Raja Wali audio son sepondang ugi cerah foto video syuting gambar bening harga miring dan juga tentunya Kancil Jelas Nada channel. Menika mundi dawuh pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Hardi Delasan Ibu Tumiyem ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah ngunduh mantu nggih menika Bagus Agus Sofian ingkang sampun kalampahan dhawuh kalian Dahayu Safitri Aulia putri saking Bapak Adang ME Dalasan Ibu Vivi Dwi NR. Mugi kagem penganten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, keluarga besar saking Sragen Asri, keluarga besar saking Besan, kawula pinangka talangipun atur Bapak Arti Dalasan Ibu Tumiyem ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggan kanthi sekeca sinambing rahapi dadarangan sampun sumadya ngelaras campur sari jelas nada. Tentunya bagi keluarga besar Besan yang tidak bisa memahami bahasa kami ucapkan selamat siang, selamat datang, selamat menikmati hidangan yang telah tersaji dihibur bersama dengan campur sari jelas nada. Tentunya kami mohon maaf mewakili Bapak Hardi Ibu Tumiyem apabila tempat dan sajian dari kami yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu yang satu kinurmatan, kalau dengan sang mereka jelas nada sowan hanganti Ponco Widyawati janjane penyanyinya 5 Bapak Ibu ingkang 3 nembe kuliah mengke sekedap pelih dugi niki ingkang sampun sowan kalih
kuliah tenan nek sijine skripsi layan. Kawula tepangaken setunggal baka sawiji kadang Seniwati kang nyengkuyung jelas nada Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri Jono Gabugan suwanipun Diahayu Fani Ratnasari Bogelwati asli saking Jono Pak Palur Perapatan Pak Lurah sadurunge pasar Gabugan diomong yang malah ngeyel untung iki suasananya gak panas banget adek panas banget apa mbok sengaja benesis mas sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri Sragen melih ning niki Sragen kota suwanipun Diahayu Tri Hastuti Bogelwati bobok tumpuk blalah remet jos ini kula piyambak Pangandaliwara Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayetno mijil saking tlatah Gesi Gandrung Sragen Asri pindahne no mas omahku lor kono aduh ya omah sing nomor piro cedak alas cedak kali to kowe butuh kayu kok piye enggak ku masangi nek miring-miring kae aku kan blandong mas nah menika Sragen kula nggih Sragen Pak sing ibut Sragen sing ngendang Ngawi sing ngeson Wonogiri Sukoharjo sange pepanggungan jelas nada Raja Wali Trapoto Kancil jelas nada candal ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggangan sing keco senamping laras campur sari jelas nada seseke co timpun sekarane ayo bangun negarane sayo sing rukun kopine wis teko atur nuwun panitia miak sebening swasana cahayu ki ngatur-ngatur pambuka ben gayeng ben gumyak nggih Mas Dodo. Nggih, Pak Kumis barang ki ya berkah iki sesepuhe kene kok. Mas Agus kene ajuken to, Mang. Yuk, Cop, gayengke lumantar kadang-kadang manut Mas Yanto Ibla-ibli. Masuk deh. Adian aku
Bayang ya, Dek. Bayang Apple. Ah, Pak Arti digawe lho tamune pirang-pirang, jane elok tenan kok. Rombongan saking Ancol nggih, Mas. Nah, Mas Tandi kuwi. Nah, wingi suwe ketemu aku yang Apa kowe ra kelingan? Sugeng rawuh Mas Gep, Mas Adi. Sini sayangku, kamu di sini sayangku. Kita kan manten tua, jangan begitu.
Ah. Sing sae, bagus, sing bagus. Sing manis. Aja cedak-cedak to, Mas. Apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lukuan keducekan karo aku matur suwun. se Mas Man Mantap, Mas. Pak Dewondo Kula nuwun, Bude. Matur nuwun. Monggo beksa. Ayo, ayo. Maju. Aiki. Ayo. apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana tresno mak ora krasa tresnaku iki tak upama masuke Tanggal 19 sasi telu. Rasane ati. Yen wangi ra bisa ayo bun ayo bun tansah ngelingan sirah sayangku. aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus sing ngancani ati aku kangen jroning ati era kaya ndek band kan lho ndek band langsung grutuk ngono iki Urung panas, Mas. oh alah Oh, gitu. Berarti iki jayengan sik iki. Heeh. lah iya Iki penitia sik, Mas. alah piring kok mbok gagas oleh lek kowe ben singgah dhewe-dhewe santai-santai kusik-kusik olah Gendang to, Mas. Lah ya. iki anggere udah Aku kayak ndi aku? Aku ndi ki ra pareng wong lanang nyekel ngenekan gak pareng. bisa Bisa. templeke bathuk iki lho Barcode, Mas. Pak Mus. oh nyawer kok dadak nganggo yuris barang lho Pringkun. Slow. Bisa saksi. Kota lama. Bisa berwasai. Apa sliramu ra ngerti yen pringkuning kame kangen ati. Mas Man Mas Agus Mas Parwanto Aku lho, Mas. kaya Eva karo Tuti Sesak mlebu sedang, sesak mlebu enak. apa sliramu ra pirsa jroning ati isih ana ayo bun masalah apa sliramu
ora bisa Halo, Bun. turu arisan eling nganti rasa kanku Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit kali udan terus sing ngancani disekop-sekop nganti aku kangen jroning ati. hae hae dedek teles lho Mas Nih. tekan jero lho Mas Kowe iki nek ora joget- mesane aku Rungokno. Nek joget erostis kok rejane cah cilik-cilik. erostis ki apa Sing joget sarui lho. erostis renek joget erostis ngono lho Mas Anu iki jogetmu stripis kok ya. striptis Mas Eh? striptis Iya sing joget ada cah cilik iki lho diterokke Aku- kowe. aku biasa lah Masa Mas. kok lakon mar diterokke cah cilik iki? Kowe iki kok Aku kudu biyen, aku kudu biyen. Ben sadang panat koyo ngene. Oh alah lah. Isor Mas terus Wah isor banget. MC ini kaya celeng. Caleng yo ben. Kowe dadi MC apa piye? Ndi mau? Piye? Matur sembah nuwun. So. Ayo monggo Pati Kumis. Hai. Oh. Oh. Pati. Ayo Pati Kumis. Monggo, Pak. Jelas tada. Oh, Pati. Matur sembah nuwun. Ini Pati. Monggo. Saja
kagem Pagi Tunggul yang ada di Kota Sragen Loro Asmor Katur lumantar jelas nada. Mas Gep aku sedih. Aduh wong ayu Ya bisa ketemu anang kono kae kawan-kawan spesial kanggo Mas Tukul sing ana Depok Sragen Mondoan Sragen. Pak Tukul pundi ta lenggahipun? Ana ing Jawa. Alah, engko nyawer online mawon Pak Tukul. Aku ngenteni aduh wong ayu nalikane kepisah ketemu Ayo Pak kono kae kawan-kawan aneh dilangke Matur sembah nuwun. Aduh moga-moga Gusti tansah amarna ya Allah. Ya. Loh, ganti to Pak De. Siji. teko Mas ngene iki Niki. Hae. Pak De niki dilajengke napa niki? Aku ngerti bisa
kurang apa aku iki dadi wong liya kurang apa aku iki kudu tresno ing nyatane sliramu larane ati aku ora bisa ditamban Mripat iki ora bisa tak atasi
jelas nada. Nggih, matur nuwun. Jelas nada campur sari, Sragen bergoyang, Sinarengan Trapoto dan juga Raja Wali Sound System Indonesia. Campur sari neco yo jebul lamis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese tembang sing gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku ora ngraito yen sliramu bakal sitra Gusti